Ayo dong ngata-ngata istighfar. Luwe-luwe ada informasi dari BMKG akan terjadi beruh aku di ora mudeng. BMKG metenteng ngoten Gusti Allah batalake ya kena ya. Men batal ya dhewe kon nyuwun marang Gusti. Wadene tenanang ya teko luweh ning muga-muga paring ana slamet Allahumma. Mula setiap bakda salat syukur-syukur tiap 5 wektu Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata darussalam. Syukur tiap bakda salat pisan waca. Nek mepete ora kopriya bar maghrib karo bar subuh. Bar maghrib kok gelem maca niku arek slamet tekan esuk diparingi pitulungane Gusti Allah Allahumma. Bar subuh maca niku slamet tekan sore alhamdulillah. Lho niki pentingipun dhewe do wiridan. Tur wiridan iku ya penting banget gawe napa? Men dhewe do ngibadah ora temata, ora sempurna, ora ketampa dadi ditampa mergo njaluk. Rabbana taqabbal minas sholatana ya Allah, mungkin jenengan nampi saking kula salate kula najata dereng petro. Wa tamim taksirona, sempurnaaken kekurangane kula ya Allah, payen kula nuwun jan goblok isih kurang. Jadi sempurnaake jadi tampa Allahumma. Mongsane salate ketampa pedhi tapi ora jebul ora wiridan, jebul ora ketampa ora merengos. Niki. Sing nomor 3 yang perlu kita contoh. Selama hayat Kanjeng Nabi nindakake salat 5 waktu tidak pernah meninggalkan salat berjamaah. Dewek pripun? Ayo tambah enteng salat berjamaah. Kula yakin percaya dalil salat jamaah mesti wis apal kabeh, saking apale nganti nglothok, saking nglothoke ora katut. Nang masjid ya ora ketok, nang musala ora ketok mergo nglothok. Tulih nang tengen karo imam ora ketok, nang ki ora ketok mergo nglothok. Ya, ado apal kabeh lak yo nglothok to. Ya muga-muga ya nglothok ning ya enteng lek ngamalake Allahumma. Bu, hidup di dunia ini dibatasi dengan kematian. Nggih napa nggih? Urip pisan. Cirine pengajian Usmarido nek wis ura-ura biasane wis arak paripurna. Ing donya tan lami. Karo mapan ngono karo mapan. Amblek tak tinggal bali. Urip pisan nang donya ora suwi. Mboten dangu kok. Semramar-mar debusut kaya setu ngarep mungkin. Ing mengkone siratin nimbalan sowan marang pangerane pun kaget nek mireng swanten iki lho nggih Pak. Panci radi sae. Timbang sing ngalem sae Bu. Makasih. Yang belakang sae Bu. Sae. Makasih. Sebelah sana sae Bu. Sae. Al-Fatihah. Urip nang donya ora suwi sak mangsa-mangsa dhewe arak katimbalan suwan ngadep nang ngersane Gusti Allah. Ora gelem ya ora apa-apa, malaikat ya ora angmeksa ning tekek ngene to. Arta lan bandranipun tan bisa ginawa mati. Duit karo bondo ling golek nganti ngoyo apa ora? Ana sing nganti tegel ninggal salat 5 ning kabare wonge ora teko. Ana sing tegel karo sanak, tegel karo tangga, tegel karo dulur, tegel karo kanca, ditumpuk nang brontokan tinggal mati ora digawa. Asyukur.
nek dipikir yo ngeri yo nganti ngapusi Mbak Yune bareng kok mbasan mati ora gawa ora ngeri. Sing beton apa? Kejawi amalira ingkang wus kelaku. Sing digawa ngamal ingkang sampun kula jenengan lampahi. Apik gawa ala ya gawa. Aja kira nek apik gawa ala tinggal nang Danreja penak temen. Datan pilih jalma jebul mati mboten milihi. Ora kudu sing wis tuwa wutak watuk. Malah apike sing wis wutak watuk dongake panjang umur. Lumayan kena nggih bantu pos kamling. Maling niku paling wedi nek ana penyakit teng watuk, Pak. Nggih. Wis ora nyolok lah ngoten mawon. Lho nek wonten piantun brontokan watuk ora semang tambahake, Pak Muji. Demi keamanan bersama. Tua enom lanang wadon kabeh nglakoni wangsul asalmu lanyo. Backing vokalis tuwek-tuwek. Ana donya iku sepira suwene mong bebasan kaya wong kang mampir ngombe. Mula ayo tambah sregep ngibadahe ben do mulya donya tekan akhirate. Shalawat Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin ajadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Lagu iki kok ana sing ora iso ketok nek ora tau teknik. Lagu ini terkenal. Iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni salat. Di tangga kok ora tau salat tanggamu gendeng yu. Tuku beras diwadahi karong soklat. Yen ngaku waras ya kudune nglakoni salat. Tangga kula niku waras mboten nate salat Pak Afwan ya koplak ning jegideg hae kuwi to. Sholawat nyuwun rahmati Allah syafaate Kanjeng Nabi. Muga-muga wasilah sholawat niki paringana sehat badane. Amin. Asam urat minggat. Amin. Trigliserid normal. Amin. Kolesterol pamitang. Enteng ibadahe. Angkat asta sing tengen. Pertama gerakake ring kiwa. Yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Alhamdulillah berkah maca sholawat nyuwun ridhane rahmati Gusti Allah. Penyakit sing lunga pertama penyakit ngantuk mergo kesampluk pinggire. Ndane ramandi apa?
Dikira ora mandi, mandi. Ana donya pira wene bebasan ming kaya wong mampir. Kaya wong mampir. Alhamdulillah. Yo sregep ngibadahi muga-muga mulya donya akhirate Allahumma. Urip iki ora mung jajal-jajalan, nanging urip iki prasasat ujian. Sing napa, Bu? Ujian. Wong kang lulus mungguh kersane pangeran, wong kang taat kebak ngamal kebagusan sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Nopo angsal Pak Usman sholawat kalih melambaikan tangan. Sing larang ya sapa? Asal masih dalam batas kewajaran. Gini apa nggih? Mentok ngene-ngene ndak ora oleh. Mbok kae nek dong karo para-para kae mbok ya dilarang. Oh, mbasa karo kiai ora entuk, karo kono entuk. Sentimen. Sorry ya Allah. Urip iki dawa ujian. Sing lulus ujian iki sinten? Ayyukum di antara kita ahsanu amala. Ngerbungah ngibadah, susah ajek ngibadah padha karo wong ujian lulus ujiane. Allahumma amin. Mula dadi wong aja angga-angga nek ana men krasa ora wulung bakal temumpang. Pundake sapa? Tanggane. Sing blanjake sapa? Tanggane. Masangi teratak ana ke sapa? Tanggane. Sing nglayati ring munti lah nganti ora pethuk wonge sapa? Tanggane. Sing ngeduk lah nang kuburan sapa? Sing masangi gendera cilik lelayu sapa? Intine wong urip tekan mati gawane ngrepoti ora rukun gebang nek matek men ngurek remuk saiki. Ana sing aneh-aneh nang Brontoang to ndengake mati bang ndengake men ngurek aneh-aneh. Tekan kubur lurup raine dibuka, digladaki, diuruki, diida-ida. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Tekan kubur lurup raine dibuka, pas dibuka ndak muni aja ndak anyes pemenange mayit ya. Taline duculi Bu, nek ora duculi ndak cula-culi nang Brontoang. Pipine karo Pak Kaum gagabi tempelke bumi dadepke kiblat. Nek mayite angel madhep kiblat Pak Usman tendang cengkele. Urip ratu aja salat mati kurang ajar ya. Nek urip madhep kiblat salat maksude nek mati men gampang. Wis temoto apik, penekke lemah ganjelke, lemah ge ganjel wong mati arane gelu. Merga wong nek wis mati wis tugel ngamali kejaba perkara telu: sedekah jariyah, ngilmu manfaat, anak sing saleh salihah sing ndongake nyong tuane, men saleh salihah kon ngaji kawit TPQ madrasah cukur pondok-pondokake. Ngaten Bu nggih? Ya Allah, mujan wong Jawa ki cok pinter nganggit ukara. Kuburan bar gawe ngubur tunduk-unduk sithik,
maknane apa nggo mbedakake di kuburan di lapangan. Ora dunduk-unduk njeblak, mbahne disarekake nang ngisore, putune bal-balan nang ndure sak nguyuhe sisah ndak remuk to kowe. Njut dikeki maisan, maisan ki basa ora ngerti nek basa Jawa tenger. Tenger niku loro, mergo nek wis mati nang jero anane ming tenger. Lho iya to, Pak? Ya ming tenger-tenger tok kuwi jajal. Aku ora denger-denger pripun. Wah, gak urip nu wah senengane mangkat kondangan gelang kawit epek-epek tekan kelek dienggo kabeh. Ukar mati kok jaranke pangliwate to. Mati bek galange ora gawakake tekan jero gagapi. Kok ora ana gelange. Waduh, didol bojoku iki rabi meneh kapok ngono ya. Ora denger-denger nek ngono kuwi. Wong lanang ya ngono, wah omah mulai elek direhab nganti dadi apik. Pas ngrehab nganti utang mbakyune wong pancen cupet danane iso nyar utang rampung bangune saking saya mati gasik. Ya nek sing ditinggali omah apik yasinan tahlilan maca Quran. Nek mentok ngapalake sinetron engkau jauh di mata tapi dekat di doa aku merindu. Tambah denger-denger sing nang kubur. Mulakno wong mati ana tenger loro ke tenger-tenger. Njukuk Quran alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir. Niki masyaallah. Pun basan wis temata dalani komati gladaki duruki tinggal mungkur didak-idak. Ngono karo nasibe padha ae rene-rene. Ingkang badhe ngrumini nggih nderekaken sugeng tindak. Lho kula apian kok ya. Ngono. Nggih. Monggo sira terusane. Jero kubur iku peteng uga rupa yen wis nyemplung ora butuh pakanan enak. Mpun nanti mireng kabar mayit njaluk kiriman martabak, Mbah. Nonton mesti mayit ngragas niku. Ora butuh kiriman sego lawuh sing dibutuhke dongane sedulur dongane. Sedulur sing donga pripun ya minimal ngeten. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Minimal dhewe saking gatekake karo dulur sing wis edo pancen butuhake dongane sing isih urip. Ubengan yasinan tahlilan alhamdulillah. Bid'ah Pak Usman luweh nengkelak mati. Niki anak sing ndonga pripun minimal rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Alumni pondok pesantren ndonga wong tuwa mek ndonga budi waliden iku santri cetil jenenge yo. Ya ora metok niku paling hadiah Fatihah disuwun rahmate Gusti Allah ila hadrati bapak lan mak kula ngasamben ngopeni kula tasalik al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir wal maghdubi waladhdallin. Bar luhur engko bar asar ila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngragati kula sekolah kalian ngaji tumbas seragam adol pitik sekawan al-Fatihah waladhdallin. Ambiyen ki ya pancen kula gumun cah saiki. Gumun cah saiki. Sekolah sangoni fasilitasi ya tercukupi kok megah iki anake sapa. Ngaji mbiyen ra ono ngaji kok jajan. Saiki nang ngarep TP iki cimol, cilok, citul. Iya ora? Wah, batagor. Alah werna-werna nanti ya Allah, buak sugoreng ngono. Ngono kon ngaji angel iki piye to iki? Ya Allah. Mondok nek mbiyen manggul beras dhewek nek duwe. Ora duwe ngenteni turane intip kancane. Wah turah dindemi, wah ora pangan, ora soki banyu uyah pangan klegap-klegap. Sing penting urip meneh to. Mbiyen ora urusan gisi-gisina, sing penting urip meneh to. Ngono saiki Pak, artane telas kirimi lewat ATM. Yo ngono kok kon mondok ora kerasan, goblok temenan. Ya Allah, wong tua labu yo akeh tenanan kok. Masya Allah niku. Mbiyen sekolah sangu ku nek paling dina pasaran paing kerwage manggelu. Ana mboten paing wage, mboten sangu, aku mboten sangu to. Tuku apa ora nang dodol. Ana ngelih ndusil tela to. Potongane ketok ndusil-ndusil tela.
Ning sehat-sehat saiki jan nom-nom wis penyakit teng. Kula wingi nembe nggih nderek napa ndumugeni bakti sosial saking rumah sakit. Ada itu semacam terapi bagi orang yang terkena stroke dan sebagainya. Cah umur 11 tahun ini kena stroke. Masya Allah kok mesake temen. Ya Allah, 20 bareng anu. Niku nang apa-apa mergo geragas-geragas saiki. Iya geragas. Indonesia terkenal geragas, molen atos pangan ya. Tong karo sing nglumpukake pangan sisan to. Nggih, mercon pangan, granat pangan. Setan wis mlayu saka brontokan mergo wedi cok dipangan bareng bakwan. Lombok setan to. Wis ngono wis pangan sisan. Wis ya Allah, seblakke mecuti wong kesurupan ya pangan sisan. Wong meteng sak anak-anake pangan sisan, bakso beranak lak sing meteng sak anake to. Pangan kabeh wah geragas Indonesia. Ya Allah ya Karim. Nah niku mbiyen sekolah ya ngeri nek mbiyen. Ora ana seragam, ora ana sepatu. Geblek nyeker bukune ming siji. Cap 55 samae biru, setengah gadok, setengah halus toh. Gue nulis Arab, Jawa, Etung, Indonesia, kabeh gambar nang kono. Patlote bujel, setipe ilang, wis tambah dundel-ndel nggo karet. Karete ge nyetip ngono ke njepreti lambe, pedhot. Wah, akhire idune maju. Ora ilang tulisane nglothok samake kok. Ajal ngono. Ngono semangat kok. Wah saiki fasilitasnya komplit kok ora semangat kowe iki sing do sekolah-sekolah kita omongi. Cak cilik-cilik kowe tak omongi. Kesempatan indah sekali kok. Aja disia-siakan tenan. Tuwek no ora gelem sekolah iki saiki getun tembe mbirune, ora ngaji getun tembe mbirune. Nggih napa nggih? Sekuatung tuwek ora ngaji prirane, ora sekolah prirane, sekolah tuwek. Kuliah subuh kowe apa mending. Masyaallah yo dimanfaatake. Kuwi bar asar, bar maghrib. Bila hadrati bapak lan mak kula ingkang sampun ngrapikaken kula pikantuk mbrontokan atel sawah 3 tahun Al-Fatihah. Mbok kelingan labe wong tuwa no lho. Men do bekti Allahumma. Pak Usman pripun? Kayak urip pandane paling akeh sak Ndamrejo Pak Usman. Tak omongi. Bondo akeh lamun mati ora melu. Bojo ayu malah becake sing nemu. Lah kae napa sekake nemu? Sing nang kubur jerat-jerit tetangisan, sing nang brontokan malah rebutan warisan. Kapokmu kapan? Saiki kok kapan? Pun masih ada waktu. Ngoten nggih Bu nggih? Yo donyane goleki nganggo makarya, akhirate goleki nganggo taat, nganggo ibadah. Muga-muga sukses selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Mulya donya akhirat Allahumma. Amin. Rampung pengajiane tambah kuat imane. Amin. Saya enteng ibadah jamaahe. Amin. Saya rukun masyarakate. Amin. Tentrem rumah tanggane. Amin. Urip sarwa kecukupan. Amin. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane niroake kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika ngan haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun hafal Bu? Ya Allah, sing mulangi gawe mingkem ki rung apal. Jajal saiki sing ngulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal ora? Wong kok ngene kok dibanding saing ya mesti. Mbok nyun tulung Pak Kadus Brontoang niku artis-artis bodol niku esuk wadai bagor cempluke ngelo. Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini
bifadlika amman siwak. Saniki mau napal durung maning ki padha nglambani nyongnya aja kaya ki mbak konyene masa urip kehidupan durung apa nyobeben kaya kowe kok kaya pantune. Oh kula gak urung ndek mantu mbak mumpuni wis iso nek basa kaya yakin nyong ngomonane biyen wong Tegal wong Brebes wong Pekalongan ya pada wong Tegal ya Purwokerto ya pada kaya kiye. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Hon tak arteke Allahumma ikfini bihalalika an haramika ya Allah mugi nyekapi jenengan dateng kula kanthi rezeki halal pisah sing haram amin Allahumma waghnini bifadlika aman siwak lan sugihaken kula ya Allah bifadlika kula pin sugih atas fadl atas kersa panjenengan aman siwak aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul petek misterius. Lah pitik langka kan ndak langka dene sing duwe sugih berarti yang ngingu petik iya nang petik misterius kaya kowe. Ya nek sugih muga-muga Gusti Allah sing ngersakake. Allahumma ora sugih sing penting cukup mulya bejo donya akhirat Allahumma amin. Kirang langkung nama mekaten ngen kula matur awalan wa akhiran leres min fadlillah lepat saking kula nyadong duka nyun pangapunten monggo kapungkas simawi doa nyun ridha rahmatipun Allah ala hadinati sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin salim radhiyallahu ta'ala anhu sabda ajmain alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jali wajhikal karim wa adhim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ukhliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa shabihaka qadrihi wa miqdal adim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana dzurriyyatina ahla qaryatina ya Allah min ahlil khair wa alimin nafi' wa alis salati wa alid dzikri wal qur'ani wa lituqah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira waqtim lana bi khatimatis sa'adah tim lana bi husnil khatimah. Allahumma salimna bil iman wa salimna bil islam wa salimna min fitnati hadaz zaman wa salimna min afatid dunya wa adabil akhirah wa salimna min kulli musibatin wa baliyatin wa maradin wa salimna min zawalil iman wa salimna ala tariqati ahli sunnah jamal nahdiyah. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min ghazaini birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil mi washabihi wa baraka wasallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu malfiq ila qomitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.